Angkur Lombok. Balik nang Lajuli. Mlaku-mlaku wayah sore ana wong wedok mlayu abang klambine. Diuber wong jare ngotel tempe bareng tak cekel dadak bojoku dhewe. Waduh duh aku cek isine. Terus bojoku tak gawa nang gedhokan atiku mangkel tak slentikno jaran. Wong urip aja lali barek Gusti kang maha kuwasa yo padha manembah cok dilakana alehna. Ayo sing tetep eling dulur sak tingkahku kita, ayo sing mituku uga percaya. Sing dijaluk ayo saling menyintai sak padha padane saling manggur amate. Meningkatkan sikap tenggang rasa ojo sampai lali nilai-nilai kemanusiaan ayo dijunjung hati. Lan ojo lali barek kerukunan memajukan pergaulan demi persatuan lan kesatuan. Mula wong urip duwe nono rasa rela berkorban demi kepentingan nusa lan bangsa iku dadi kewajiban. Mula kita kabeh nek duweni kekarepan ojo kesusu menaikkan atau usahaan. Ayo podo musyawarah diliputi semangat kekeluargaan nek wis podo mufakat baru kita leksan anakan. Perbuatan sing luhur kudu dikembangkan seneng nolong wong susah lan arahan. Ojo lali gotong royong duwenono rasa kekeluargaan mewujudkan kemajuan merata adil makmur jendang ketuharutan. Aku dhewe dulur gak gelem kari
saben dina ya lari pagi tandes kupang terus nang Gunung Sari mandek no jalan Diponegoro aku nginep sewengi tepat turis toko luar negeri aku ngomong good morning my name is Kartili follow me because I have a lot of money you know this pabrik kulit belongs to me yo tak pikir dulur iku turis teko Inggris aku takon what you name is cewek guyang-guyu barek pringas-pringis dadak ngomong jenenge Tulkiem ponakane wadrake terus aku cak rumangsa kaisinan gak apa-apa cewek rada lumayan aku kae sedilu ya omong-omongan dadak cewek mlayu katut arek tambah segaran aku bengong terus dadi penasaran jam 3 bengi ana cewek klambine abang wong budal nang pasar dadak bakul janganan bareng tak kudo aku dikabyo keranjang tak pikir-pikir kelaku aku yo gak tebak wong wis tuwek tingkahku kok tambah rusak aku terus eling jange nglumpukno sanak kurang rong dino aku kate nyunatno bapak anak balik nang ngarep maneh iki. Lah iya. Dasar awak pancen iya cek apese. Iya kota pandir. Tepak malam ya dina jamu awake timbang turu sore-sore dengke cewek ngideki cempe. Kari cewek tak pikir keturun man. Waktu iku cempene tepak klesetan kaidaan kate iyo kayal-kayal mbak-mbek mancal-mancal aku ditombol jepaplak nyandak-nyandak lek guys tipe. Wong sing duwe dadake kok tolong-tolong. Akeh wong metu kabeh nggawa pentong aku wedi atiku bingung kejegur egot keglondong-glondong.
Kathik peteng watu iku gak ketok uwong. Aku wedi ndrosopno wite lompong suwe-suwe aku keturun dikrikiti tikus ton. Kira-kira jam 1 bengi aku ngadep rasaku wis sepi. Dadak ana sing ngonani aku mlayu nobrok bangatemi. Bangatemi guyu sebab wis ngerti jare kako aku gak mari-mari dijak mlebu omah tanpa dipateni wong sing ngoper supaya gak ngerti terus aku yo ditakoni tak critani aku dituturi jalukku apa aku ditari tak warah ngelak dadak aku disusoni yo painten ketiban cendela namung semanten kidungan aku keling nek aku ning negara kene iki duwe jabatan kok malah baleni barang lawas iki tapi kenang-kenangan ini kudu dibaleni suatu saat suatu samit moro Tuhani sapari suatu saat awak iki ya kudu ngiling-iling barang sing wis aku iki duwe bojo cek ayune kemanten anyar oleh 2 wulan duwe buruh arek teko pagi saji Endro iki tandaan wong dadi bojange pate kok 3 dina rupane abane nduk batu sing gombol paikun. Ndro Gusti ingkang minulya. Aku ki patih bener yang diundang Gusti. Nggih pareh. Gusti patih pareh. Gusti patih kuping apa slebor? Elih Gusti. Ya apa kabare Wak Sureng? Kula bingung Gusti. Lah apa bingung? Nek kene iki lek kurang mangan-mangano. Nggih. Cukup ning kotakan. Asal nriman Gusti. Wis keduman apa? Sampun potong meneh. Kula biasane niku lek biasa Gusti metu kaitan niku gending jula-juli. Niki drobah pangkur lamba ya. Dudu pangkur lamba lho. Napa? Kok iso lamba kuwi dibasan kok lamba. Iki wong awakmu ya sering tandaan nek ngerti lek pangkur lomba. Niku lek dibasaken lomba jadi lamba. Oh, lek bahasa Inggrisnya rangkep. Kula eling Gusti. Eling apa le? Eling jamane kula seneng taipan biyen. Nek dinoyo goyangan. Nggih. Kabare ya bare. Trai. Ah wong rupamu kanyen ya ngono. Wis aku kuatir mangkane tak cakup tak dalane kepatian iki aja sampe ki mbaleni sing kaya ngono. Nggih. Kula sampun enten kepatihan niki mencakup pendamelan macem-macem Gusti. Kayata nyapu-nyapu, kayata pertamanan, kayata nyusoni kerek. Ora ngerti lek kowe iki herder. Wong kok nyusoni ngrumat iki. Ngrumat. Iki dolan wae. Nggih. Kerek iki mare perkara. Ya badhe kula dol dipunseneni kali Mustofa. Wis gampang tak runding Mustofa. Iya. Iki ngene kabare wis nyepake para panganan-panganan. Sampun, panganan sedaya sampun telas, Gus. Loh. Lah aku lak ora uman iki. Wis telas ora uman. Kangge ingkang wonten wingking sampun telas, ingkang kangge panjenenganipun patih. Wah, kakean sampun siap. Kakean engkang. Dipun engkang wis disiapno. Lah Gusti Putri patih. Oh, Gusti Putri patih menika tesih adus. Loh, adus kok. Kula wong nginceng. Piye? Nginceng. Rene le. Nggih. Duh. Aduh. Patih kok pencilaan. Wong Gusti patih wedok kok. Maksud kula kersane mboten bedho. Aku dhewe gak kok bernginceng. Gusti Putri. Putri Gusti. Aja diwalak-walik.
menika. Apa, Ndra? Ngono Dipun wingi timbali kalih Gusti Patih. wingi di jare gak patek iso saiki ngomongnya akeh. Kadungaren awak Meniki. Ndra. Nggih. Menit-menit Kok meniki dos pundi Gusti Putri? Menika. Menika. Dungaren kok prei. Nggih. Biasae jaipongan. Nggih. Nenek, Sampun dipun nenek, pemborong Kupang Jaya. Dipun kangen leren kali Sapari. Gak, tapi wong kesenengane wong ki dhewe-dhewe. Pokok ngerti kewajiban. Nggih. Diajeng Wonten menapa, Kang Mas? piye oleh menata kasur? Sampun dalem tisik, Kang Mas. Lah Gusti, apa sing sih? ditakokaken kok mara kasur Gusti. Wong Lah panjenengan iya. badhe mepe. Iki ku tuku kasur tuku kasur anyar. Ora, Ndra. Sampai kasur lanang. Kasur iki anyar. Nggih Gusti. Tapi wingi ku kepancal. Terus suwek. Nggih. Kucing. Pancal kucing. Nggih Gusti. Kene dondoman Ndro, kok dadi tukang gender. Ya. Iki aku kok nyimpen ora enak. Wonten menapa to, Kang Mas? Apa to rekaman iki digagalake? Lah Endra iki dadi buruh ya ora tau ngekek pandangan pendapat. Wis budal-budal tok ae. Kula sampun paring dawuh dhateng panjenengan Oh, Gusti. kliru. Aja paring ngaturi. Ngaturi. Kuwi sekolah. Priksa bila lepat anggen kula matur kula nyuwun sih agunging pangapunten. Awakmu kaya kidungan ngremo. Pringat-pringit dodono tumu sak genteng-genteng. Iku pari Andra. Nggih. Sapa kae? Lho. Gembrodok kados kali berantas. Gak kembrotok. Melaku biasa. Nuwun sewu Gusti. Tumenggung. Inggih. Ngono pari gawe apa kok nganti nang kepatian? Lah menika ingkang menika sinten? Oh, buro. Motor menika. Oh, bero to niku. Bro lek sing gak bayar ndukone. Oh, berang. Nggih. Buro, pembantu. Pembantu. Kenalke iki. Nggih. Sinten Kula panjenengan? pembantu. Panjenengan sinten? Indra Winala Kiba. Endra. Winala Keba. Inggih. Kula Sapari. Digoleki Temenggung. awakmu digoleki Jokerto. Eling ya. Gunarasa. Maksudnya napa? Sapari Temenggung Gunarasa. Guna rasane maksudnya napa? Guna niku digunakno. Rasa niku enak. Dadi nek digunakno ya penak. Biasane omonganmu lak ya ngono to, Ndra. Nggih Gusti. Enten Gusti. Iki kok miyak-miyak para barisan nang krawitan iki napa? Kula niku dipun utus kalih Gusti Ratu Muni Seketi. Terus? Kabule tindak ngriki ngaturi panjenengan. Terus? Sekalian dipun aturi tindak datang keraton. Wah, Wonten berarti wigatos. kenduran berarti Gusti. Mboten kenduran, Napa Temenggung? bancaan. Wah, iku Duka kula mboten semerepet Gusti. dadi semrepet iki aku. Oh, mboten semerepet. Dadi aku ditimbali nang kraton. Inggih. Dina iki dikon sowan nang kraton. Nggih sak menika. Loh, Sak menika. wis Temenggung kok pating pecotot terus. Sak menika. Ini, Dro. Nggih, Gusti. Awakmu melu apa nang omah? Nun, Melu nang omah. kula nderek mawon. Nang Awit ngono- ngeten, kula njagi keselamatan panjenengan. Inggih. Mangke menawa panjenengan badhe dipun uda paripesa, kula badhe mendel Kok mawon. uda? sih? Napa? Ya ora udah wong celanoan. Uda wong iki celonoan kok. Ruda. Oh nggih. Wah, Uda paripesa. ora Udah niku jaran. ora tau gabungan karo Pak Sis kowe. Aku dhewe bingung kok. Wis diajeng Kados pundi, Kang? ning Mas? dalmae, ya. Lah menika nek napa-napa perlu nyarter mawon. Lah kowe nggawa apa? Ngojek niku. Temenggung kok ngojek iki. Nah, nek ngojek monggo ditumpaki tiyang tiga kados dateng petung rata, Gusti. Ndra. Dalem. Ngojek ditumpaki wong telu. Nggih. Lah aku tiba ndi? Aja melu. Lampune. Lampu. Gusti wonten ngajeng Endra wonten tengah-tengah. Nah. Kula panjenengan wonten wingkingipun Endra. Lajeng. Lah, kula nyetut njugi. Wah, Gusti Temenggung niki keren tuh. Lho, goncengan sekawan wonten napa-napa ta? Lho Gusti Putih disetut dadine ya napa niku? Ndra karo Temenggung kok padha ae. Wis ngene Ndra aja eling-eling barang sing wis kependhem. Nggih. Perkara ngompreh wong telu biyen. Nggih. Iku urusan sik Sejarah. jeblok ya. Nggih. Wis diajeng karya ning kepatihan, aku tak tindak nang kraton. Ya. Inggih nderekaken. Temenggung. Monggo, Endra, ayo melu. Oi. Wis karya sulamet.
Nggih, Gusti. Temenggong Kunadi. Nggih. Aku urung wungu isih lorek. Isih turu. Kok kowe wis tekan ning kraton apa kowe iki bakti karo aku tenan? Mboten ngaten tok, Gusti. Iya. Nggih kalih bakti. Bakti dhateng Gusti. Iya to. Nggih ngawula dhateng Gusti. Sebalike aku mentolo karo kowe. Lah kok apik temen. Maksudnya aku kudu ngrupeni lan keluarga. Ya, Kula sampean dadosaken napa, Gusti? lho kowe kan ya temenggung uga. Padha wayang air. Ya kabeh wayang kabeh ya. Kowe kok dadono manuk. Manuk bakare gak sedeng ngono kok jebane. Aja akeh sing mbrebok. Nggih, Rene Gusti. aku ki ratu sing bujangan. Ya toh, ora duwe bojo, ora apa-apa. Ning gurung duwe jodoh. Kok kaset, Gusti? Iya tak kaset meh. Gusti menika umuripun pinten? Aku 58. Dadi rabi 6 tahun mungkin aku wis rematik. Pun kuates. Iya. Wonten kula. Kula nika sampun juluk Temenggung. Oh, iya. Temenggung Kunadi Sop. Mandraguna. Oh, tunggale Mandra Kedurus. Oh, mboten. Iya. Mandra Trika. Lah aku ratu Yohan. Oh, suarane serak. Oh. Ratu ora tau leren aku. Bengi ngelutus aku. Serak-serak basa. Iya. Iki aku ngutus Temenggung sing siji jenenge sing Saripah Sapari, tak utus tak kono kepatian. Roh kepatian. Dereng Gusti. Sandungi pulo. Nuwun Gusti. Sapa iki? Kula. Lah menika patene tasih teng Jabi. Jabi ku apa? Jawi. Oh, njaba. Sowan-sowan Gusti. Iya. Ngaturaken sungkem pangabekti konjuk sandhaping bebodo. Ora lewat puja pangestu tak tampani. Puja pangestu ku ya tampanono. Dadi pimpongan jenenge ya. Nggih kula tampi tangan kula kalih, kula petak wonten jojok. Dateng ritmo garu terus. Ya. Kula petak wonten jajan niku dal pundi ya? Jodho ki jojok. Nah, Lah niki sowan kula teng kraton kok malah ditabuhi tung tak teng. yo pancene wis kombinasi. Nggih. Awit yogane iki wis kabeh ku tenar. Kompak kabeh utang wong. Ngapa? Menika baturipun menika? Kula kalian batur kula. Oh, karo sapa? Oh, Endro. aku roca iki. Endri to, Endri. Gusti. Eh? Gusti. Oh, tak kodhok kan dadano. Aja nyentak. Kowe ora ngajeni karo aku sapa kuwi, Pateh? Niki pembantu. Oh, Kula bulo pembantu to. Gusti. Abdi. Asmane sapa le? Kula Endro Bina Kiba. Waduh bocah ganteng Nggih. kuning. Nggih. Oh, bolote. Nggih. Gak tahu adus. Bolot. Iya. Kula ngaturaken sungkem pangableketeki. Iya. Bekti. Nggih. Bleketeki. Bekti. Bleketeki. Tak disiki Sampeyan disiki ya. ngomong Menawi wicanten diatur rumiyin. Kula Wis. ngaturaken sembah pangabekti. dibleki seladi. Wis seladi niku makulung. Iya. Ya, Ya, derek saking ringking Gusti. Hendro, saiki lumengsera tekan ning ngene Patih. Nggih. Saiki dar-daro. Iku mang Sinten kang tunggalme kok? iki Temenggung Kunadi. Saged kula tumbas. Loh, iki sering bon-bonan remo. Pun sanjangaken Gusti. Tapi gak duwe pakaian ngono. Wis, Wonten wigatos napa ngantos nimbali ingkang patih? sapermu ning kraton kene ora liwat, aku bakal njaluk tulung karo sliramu teh. Badhe ngeteraken ulem-ulem. Oh. Aku wis wingenane. Iki karek 20 sapari sing durung. Tapi krungu kabar, ulum-ulume 150 sing teko mek loro. Duwe gawe tekor 6.000. Aja pringisan. Kula siapen sedaya. Priamun pun siap. Iya. Ya, pandung aku eri ya tampanono, muga-muga kowe kanthi wilujeng slamet. Terus wonten wigatos napa? Patih. Inggih. Aku lek dulu kawula cilik ning kraton kene kabeh sora uripe Kenging menapa? sebab becak kabeh. Oh, lha niku pendamelan. kok. Iya. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Cuma penyakitnya tambah suwe tambah akeh. Esuk loro sore mati, sore loro pagi hari juga meninggal. Oh, menika keterak keblek.
keterak begeblok. Geblok ajeng wonten dawuh napa? Aku oleh wangsit mambeng iku. Nggih. Malah rong piring. Niku pangsit. Oh iya. Heeh, wangsit. Nggih. Aku bisa nulung kawula kok cilik kabeh ning kudune kowe kudu nulung karo aku. Nggih. Golek jamu tengahing alas utawa ning guwa sing maksude nang gunung Sremet. Cermet apa? Nggih Sremet. Sremet. Gunung Sremet golek jenenge celeng sing sisik emas. Oh, nyambek, catane nyambek. Sanes. Apa? Semut sisik emas. Trenggiling. Oh, trenggiling sisik emas le. Sampean kok mencel-mencel. Ya, trenggiling sisik emas. Oh, ngaten. Ya. Lek pancen iku kinabulan kowe bakal oleh pahala ya. Saka sing gawe urip. Lajeng munggah pangkat. Munggah pangkat kowe lak patih. Nggih. Tak dadekno iso patih. Patek. Lah kok malah melorot. Ya dadi apa kena Urusan pangkat nika kula manggaaken. Perjuanganmu dhisik. Kewajiban kula badhe kula ayahi. Menawi kula wangsul mboten beto trenggiling sisik emas dos pundi? Oh, lek perlu tak perjayani kowe. Aja bali-bali nang kraton lek ora nggawa sisik trenggiling emas. Ngaten. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Tak idoni, tak ideni ya. Tak ideni. Ratune kurang ajar. Wis malah ampe didoni. Ini ditonyo ratune. Ora, tak ideni. Seliramu melu aku apa ning kraton kene? Kula tetep nderek bebedak nyekel trenggiling. Sisik emas. Sisik emas. Ya. Wis menggong. Nggih. Kakang Tumbung Sapari. Monggo. Gusti Ratu. Iya. Kula nyuwun pamit. Sumingkira tak dongakne kaya banyu mili. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Mek situk. Pangestu mek situk. Lah ingkang kula suwun. Mugi-mugi kula ingkang kasil ingkang dados ingkang tugas. Walah, kuwate kowe engkang to. Temenggung. Oh, padha temenggung. Lho, Wonten apa? Temenggung. Dalem. Rene aku iki ya wis kaya ngene pikir aku ora karo-karan. Nggih. Aku. Tak ngelipur atiku ning taman. Ya, Monggo kula derekake. Nggih. Lho, jaga nggo apa? Nggo apa? Obor Gusti. Lah kula niki jagen wonten pundi? Jagen gelek ngomong ning nggone kraton iki jaga. Oh. Kalau paribasan mlebu kraton iki ora palirah teko aku. Balekke wae. Kudu ngerti tanda asmane utawa tapak astane Gusti Ratu Slamet Harya Jaya Kusuma Mangun. Ngaten ta. Ngono mangune. Mangune bapak iso brek mangune. Mangun nggih. Ya, Maun. ya. Ya. Piye kowe wis krungu to? Wis. Lah awak dhewe iki selaku blendung Temenggung iku kudu ngugemi perintah Gusti. Aku tak sare. Inggih. Bar sare aku wungu. Inggih. Bar wungu aku dahar. Sikatan pun lali sikat. Senajan ora sikatan ning kemungku gelok. Sapari. Nggih, monggo. Sampun kuatos. Ya jaga ya. Gong. Kowe jaga kulon aku tak jaga wetan ya. Ora dadi sitok ya kowe. Lho, ora ngono iki tugas awak dhewe. Bayaran iki nek kowe iki nyambut gawene sukses. Dundake. Wong jaga kudu betah melek. Nah, Kok durung oleh sumbangan gula kopi. lho kok sumbangan gula kopi wonten nggone kraton kene gula kopi sembarang wis cemepak. Oh, wis cemepak. Ning iso tuku. Kuatek meneh. Ya ora ana pirang-pirang dina iki sepi. Sementara iki ya. Hmm. Genda-gendi kon sing turu aku seneng ae. Oh, ngono lah. Terus melek kon sing turu. ya ngono ya kena. Ya. Dadi salah sitok sing kejeh. Aku melek terus. Oh, kowe kok melek. Iya. Aku sing ya mari aku balik ngono. ya aku turu dhisik kowe sing jaga. Sak temene sing ngendho sapa iki? Ya yen iso yang ngemblek kabeh to. Iya. Iya. Ayo. Jaga ning ngarep to. Iya. Ayo.
Bot-bote ngabdi karo negara. Nggih. Wong nisor yen diutus wong dhuwur iki kudu sandika dawet. Lho, klentu. Sandika angsle. Patuh niku lho Gusti. Jauh. Lah nggih patuh. Iki wis munggah gunung mudhun gunung. Enten gunung 7 niki wau sing diliwati. Cuma aku gunung abang gak tau tepak. Sing abot kula munggah gunung kuning wau. Kon eling-eling nok sukun paling. Iki ngene awakmu aja bali-bali yen ora entuk trenggiling sing wulune Emas. Wau enten trenggiling. Mlebu esuk ya. Wau enten trenggiling, tapi mboten ulu emas. Wulu apa? Wulu pecel. Iku jenenge trenggiling wis dipecel iki. Kok panganane iki mang gendinge apa to? Niki wae gending pesisiran Surabaya. Eling-eling aku sik dadi Joko Sambang. Kula nate gending niku singen nalika dadi Joko Tole. Iki lak Joko-Jokoan. Tapi mben iki gawe Joko Tarub. Gusti, kula ningali panjenengan saken Gusti. Lesu Napa mboten udang dibalik batu? wah, aku ya krungu. Ucapan ngono kuwi tau krungu. Udang dibalik batu. Maksudnya napa niku? Ya takon karo Pak Guru. Ana maksud sing ora genah. Tapi wong ratu iki oleh dawuh oleh wangsit. Ratu iku mesti temen. Tapi lek ningali wangsit rong piring kaya mamang lho. Wangsit kok rong piring. Iku mau sing tepak meleset. Ratu ini gak genah kadang-kadang bener kadang-kadang menclek. Wis ngene ayo padha dilakoni sebab wong yen diutus ya iku lho. Wah. Rasane niki gitok kula kaya gulu. Iki sapa numpak sepeda motor? Oh alah anakku. Kok kaya cempe kecepit. Jane aku ngerti nak. Aku jane ngono eyangmu sendiri. Niki ten tengah alas kok enten swara bahasa Indonesia. Biyen iku kuliah iki. Kon lak Kartolo karo Endro. Inggih Mbak kok sumerep Mbak. Lho, mang lak wis kok kandhani. Cocok wau lak pun sepelan. Wah wong iki gak genah. Lah enten tengah alas salah napa Mbak sampean kok mboten wangsul? Ngene lho nak tolo. Jane aku iki wong kene didulu lan iso dulu. Sing artine aku iki ana swara gak ro rupa. Gak ana rupa. Ngerti ya maksude? Iki sing ana swara gak ana rupa iku radio. Kon gak ngerti dudu. Napa Mbak? Kadang-kadang aku ya nyusup nduk wetenge wong. Berarti niki rempelon. Tuwek-tuwek kurang ajar. Artine napa Mbak nggih? Aku ngerti tujuanmu kon mlaku sampai anjo kene. Nggih kula diutus kare ratune Mbak. Iya. Kengken madosi trenggiling sing wulune emas. Sing sak mestine kon iki duduk wong elek. Soale kon gak onteng-ontengan. Tibae sing elek dhewe. Aku ngerti sing kok golek iki trenggiling Wulune emas Mbak. wulune emas. Nggih, napa enten Mbak? Nek jane ngono, gak ono nak Kartolo trenggiling sing wulune emas. Lah lek gak ono gak ya napa? Lah nek kon kepengin trenggiling sing ana wulune emas, Nggih. iki tanpa nono. Napa niki? Iki trenggiling Terus? cuma duduk emas. Napa? Iki trenggiling kayu biasa cuma isane wujud emas. Aturan dhewe ya apa isane kaya emas. Wah, sing enak disepuaken mawon. Awure ya dicet. Lah niki napa wonten trenggiling wulu emas niki napa wonten apa mboten, Mbah? Ya gak ono. Udang dibalik batu. Iya bener kon, bareng bener kok ketno ae, Ndro. Wah, lek ngono awakmu ki apa pas kita ya? Ro niku. Wis ya aku mau iso ngekeki wasit sing kaya ngene iku. Wasit niku bal-balan, Mbah. Wasit sing ngatur bal-balan wasit. Oh, iku. Wangsit. Wangsit. Lah ya wangsit. Oh, sampean wasit niku. Oh, wong wangsit kok wasit. Wis aku
tak balik. Niki Mbah sangu, Mbah. Gak usah piro sih? Piro? 200. 200 apa? 1000. Oh nek ngono usah. Wis ya tak balik Nggih, Mbah, aku. ngaten pangestine kula suwun. Loh, wis. Hilang. Oh, nemplek lawang. Sampean tumona. Apa? Ana wong sedik moto duwiken. Bukan ana wong ngono ya butuh dhuwit, Ndra. Sangoni gelem ae. Ndra, nek koyo ngene aku curiga karo Gusti Ratu. Lek Trenggiling Wulu Mas ku gak ana dawuh Mbah iki. Ayo saiki ya Trenggiling iki dicet. Ngerti apa enggak? Ngoten. Ditegesno ya apa karepe ingkang ratu. Temenggung Kunadi. Terus pundi Gusti? Kowe aja semelang lan aja wedi. Waduh mboten. Aku wis merentake si Temenggung Sapari njupuk bojone Patih Kartolo nang griyanya. Napa ngriyanyan? Ana daleme. Oh, Kowe ngertenono? terus pundi? Kartolo tak kongkon nang nggone Gunung Sremet ngupadi anane Trenggiling Sisik Emas. Samaring samar gawe ping gawe Gusti. Sakjane ora ana, kuwi mung pokal gaweku wae. Oh, ngaten. Ya to lek wis Kartolo iku nonggone guwa utawa alas, Nggih. tekaning pati bojone Randa sing duwe dak ana maneh liyane ngaku. Cocok Gusti. Nggih. Ratu Wicaksana dede kuwasa ku aku ki Gusti. Nuwun Gusti. Sapa iki? Kula Kang Rawuh. Wah, Kula Kang Rawuh. Kula basakaken piyambak. ya. Kok dibasakno wong ya gak ana kesuwen ya. Nggih. Ya. Tapi sampun dadosaken penggalih. Saderengipun kula ngatur kalepatan. Ya tak tampa ya. Putri Sing jenenge Rara Kastini. sampun kula beto ngriki. Heeh. Neng sampun kali dalu kula inepaken teng griyane bebek. Waduh. Gusti, niki Temenggung kurang atur. Lho, Sebab niki teng tengah wono kedah. Oh, mau nginep wae. kaya ndirasa welas kon. Ning gurung terjadi. Gurung Kula to. niku nek kali tiyang istri ngoten mboten krangsapen. Oh. Saestu Heeh. kepanggih tiyang ayu monyor-monyor kula nggih. Ora kebimbang. Mboten. Lek kepepet. Lah kirangan malih ning. Wah, kurang ajar kowe. Temenggung. Kok inepno pirang dina? Morong bengi. Pringisan guyu. Bocahe wis rene aja pringsen karo ratu. Sampun wonten Bocahe rok apa nganggo kulot? wonten jeding. Loh, kok rasane wis rumiyin. Oh iya to. Ning keraton. Kraton kok sikil gedhe bal tekaning wono ora oleh lho. Nggih. Nek ngono kon koset dhisik. Nggih. Hei Sapari, Dalem. kira duwe 100. Kowe bar gawe balekno 150. Nggih, kula betayatra 100. Sampun 1.200 repes mawon. Enten telu. Gawe napa? Pados silet. Kene terus brengosmu iku. Lho, Gusti, menika putrinipun. Bocah ayu, Dawuh Gusti. Rara Kastini. Inggih. Apa wis tenan-tenan kowe mantep madhep ning ngene kratone Gokmet? Dalem dereng mangertos Gusti. Saiki aja mbok pikir sing ora ana. Ya to senajan awakmu mikir tanpa guna. Delok, kowe ditinggal bojomu Patih Kartolo, tambah suwe tambah ayu ora tambah elek. Lah nggih kok dangu mboten wangsul bojo kula Gusti. Lho, samar gawe ping gaet. Kupu gandrung ning tengah ngalas lek pancen liwat jenenge Gunung Sremet dadilan patine. Aja cacak manungsa. Kartolo ku ora tau jamu. Liwat ae keseper kowe, ya. Dados Dadilan patine. bojo kula matri. Saiki nyoder ngono. Mati ya. Oh Gusti. Wis. Kula nderek sinten Gusti? Ora ana wong siji liyane aku. Wis to, ngero aku njaluk apa kowe? Apa njaluk tak entekno bandamu? Heh? Kula mboten kagungan napa-napa Gusti. Oh, aku kok iso aku. Apa lagu nostalgia ngono? Apa 5 menit lagi? Boleh-boleh kan? Oh iya, aku cemburu. Mboten Gusti sedang-sedang saja. Balung pake jumbo ayu kowe dentro lola lolo jalo apa
Ruti senajan gak duwe mane dodol klambi. Gusti Ratu. Suwantenipun kok blender. Kek jaman wis kenal kowe tak cedheki Dik mancal kowe arep budal enak Dik tak awak terjal. Gusti Ratu. Terus pundi. Bareng aku gandrung bakul blek numpuk Dik. Suwantenipun sae Gusti Ratu. Yo ngene rong dina ngapalno aku. Ora duwe gending. Menika wau kok kados Hansip Baris. Kunadi, kowe ora usah nang kene tuku rokok kowe. Mediun. Lek gak enak nang nganjuk metu wadi. Yo. Nggih Gusti. Yo. Wis semingkro. Piye kowe saiki? Gelem ora? Pundi to kersanipun Gusti Ratu menika? Kowe ora gelem? Mboten ngertos. Kowe ora gelem? Lho. Dadak kowe ora gelem. Oh, merocut. Waduh, tak saut kena behane tok. Suan Gusti. Loh, tak wis padhake kaya si Patih Kartolo. Nggih Gusti. Kanthi wilujeng slamet kanggo nurawone ngarsaku. Dalam dipun utus kalian Gusti Ratu sakmenika sampun angsal damel. Endi? Lah niku trenggeling wulune Mas menika Gusti. Lho kok mripate kerok? Layar nih Gusti. Trenggeling ora genah. Niki ora apa-apa wong. asale mboten kero. Iya. Endro le nyekel kebadut. Miring. Motone keplotot Gusti. Iya. Wong jampi senajan rupane ngopo, pokoke mandi. Nggih tak tampa Patih. Nah, ora weruh kok. Nggih sadurunge kowe tak palilae karo teko aku karo pangkatmu tak undhake, kowe bakal tak omongi lho. Wonten menapa Gusti? Kowe mas ora ngibit to Patih. Mboten nate tilem. Lho, Wonten apa? bojomu sapa jenenge? Roro Kastini. Nggih. Wah, dadak sawangane meneng kurang ajar. Wonten menapa? Aku ratu ora dihargani, ora diajeni, ora dihormati. Nyunyah karo aku. Artosipun apa? Lah dadak dekne lho tekane omahmu nanggone keraton. Nggih. Lawang kamarku gak tak buka dileboni atik sarungan tok ngono lho. Tak kurang ajar iku jenenge. Loh, Kang Garwang niku? Ini gandrong karo aku arep dipek gak apa rokok. Sampai garwa rokok aku moh aku. Dados ingkang tresna menika garwa kula. Iya dudu aku padahal kenal aku ku guru TK 6. Dadak kate ngrebut aku si Roro Kastini. Menika saestu. Tumindak ra bener lek gak perlu takokke karo iku jenenge Temenggung. Oh, kurang ajar dia ceng. Heh, Wah, Temenggung. Sabari karo si Kunadi. Saiki Kartolo wis padha budal. Ngajar sing wedok perbuatan gak bener. Mboten urung dipejahi. Ayo padha ndeleng. Teng pundi Gusti? Yo nang gone Kartolo kono kepatihan. Gak duwe kendaraan. Ayo gendong-gendongan. Urip kaya aku ngene iki oleh gak seneng ya apa? Aku saiki duwe mantu Patih. Patih katik Patih lu gendir. Lho kok kuliah aja kono. Anakku katik ya saiki wis nok nggone kono, rumangsaku uripe wis mapan. Aku wis melok seneng. Wong tuwek nek panjene duwe anak, katik saiki ketoke wis mapan. Aku dhewe melok seneng. Cuma pirang-pirang dina iki kok srada gak enak atiku. Luwe-luwe biasae ora ketang sak ulan rong ulan sambang. Iki kok gak ono kabar kawusanane. Bapak. Lho, sapa iki? Lho, gak ngono kon iki apa? Nanggone wong tuwa
Gak sungkem kon kok malah nangis iki. Kok dhisik Pak aku ngomong ngenteni lerane gendeng. Ya ngono aja sampe jambur ya. Gak ngono kon nangis turut dalan niku. Apa? Oh. Iya Pak, aku ana perkara Pak. Oh, jangan dicekel polisi ta. Iya pola nyolong PT. Ngawur. Sampeyan niku kok teko polisi barang. Gak ngono kon kena perkara apa? Ngene lho Pak. Iya. Gusti Ratu ku kudu seneng ambek aku, Pak. Karepe jange ngrabi aku. Ratu ndi? Ratu ndi, Mang? Kok sampe lah gak ero ratu ku nek panjenengan kon iki wis duwe bojo. Ya ero, Pak. Lah pancene bojoku dibujuki. Dikongkon nanggone Gunung Sremet jarene goleki apa? Trenggeling sisik emas ngono lho, Pak. Tibake bojoku budal aku dirudo peksa, Pak. Oh, kon jange diprokodhok. Lah makane, Pak. Aku ditimbali nang kraton, Pak, teko kono dadak aku di ujet-ujet. Untung kon gak pretel. Gak ngono nih, mestine ratu iku lak yo ngerti nek kon iki ndek bojo. Ratu kok ana ratu sing colo bareng. Ya mestine ngerti, Pak. Tapi ya mbuh wong seneng ambek aku iku terus aku mlayu iki mau, Pak. Wah, ngasa nek kadek ana ratu gelem grabak ngono wis. Dudu ratu meneh wisan. Apa tibake, Pak? Iku ngono pancene wong gak patek bene. Sampeyan wani, Pak, ambek ratune? Sak piro sing ratune? Sak piro? Oh, nek kono cilik ya, Pak. Oh, cilik. Heeh. Tak dadekne glepung. Wani aku. Wani. Kupinge ombo. Kupinge ombo. Ombo cilik kupingku. Oh, ombo. Ombo kono, Pak. Wah, gak wani mbek ni. Mergo kalah tengen. Lah aku terus njaluk tolong sapa, Pak, nek sampean gak wani, Pak? Wis gak, wong aku elek-elek wong tuamu. Nek kon sampe ana kejadian sing kaya ngono aku kudu bertanggung jawab. Nah, nek gak tanggung jawab kok kane ngoyo. Saiki go ndi ratune? sampean iku metenteng temen ta? Lho, metenteng tapi suwe-suwe kempes. Sampeyan niku Pak. Lah iki bojoku gak ngerti, Pak. Nek aku dirudo peksa mbek ratune. Oh, gak ngerti. Gak ngerti. Ya apa nek ngongkon ndang sikon goleki. Lah sampean gak ero Pak nggone Gunung Sremet iku. Gunung Sremet. Nek Sremet gak ero, nek Sremet terus. Iku wong mules, Pak. Kok kon niku lho. Ya aku ngerti. Sabar Gusti. Duh, maratuwa kula ngaturaken kelepatan. Ngomong apa aku? Sampai ini kalau diaturi lepet. Oh, ya kan gawa nang guri kono. Oh, jane iki cara Jawane kasarane njaluk sepuro. Nggih, kula nyuwun pangapunten menawi wonten kelepatan kula. Sungkem. Sungkem kula konjuk. Ya gak apa-apa, njaluk sungkem saiki gak apa-apa. Surya ya wis gak usah. Sampeyan madhep teng kula ta, Pak? Lah rumah sama aku madhep nang ndukur lak bapak pocong aku. Niki sinten? Iki maratuaku. Omong ngono. Anake ayu. Apa? Bapake kok Semar. Semar tapi lak jek gagah aku. Wong kok dilokno kaya Semar. Iku sapa? Pembantu kula. Kula buruwe. Oh, boro. Lha to sing ngedusi anak sampean kula. Lah apa anakku kok dusi iku? Niku nyepak-nyepakaken niku lho, Pak. Oh, nek nyepaki oleh, tapi aja kon dusi. Nggih. Kon nek kadek ngedusi gak kenekan kon. Wong ngedusi kere ya kok gawa. Ya kebacut, Pak. Masa sampai kerek Kerike bareng. niku sing tresno kali kula ngoten lho. Untung kok kerek kece. Tadi kok gawa ndelereng ae. Gak ngono. Iki apa bojomu moro-moro nangis? Ngeten, Pak. Iya. Kula menawi wonten kepatan nyuwun pangapunten. Kula badhe wonten urusan kali bojo kula. Iya, iya. Nggih, nek wonten kekasaran kula nyuwun pangapunten. Heeh. Diajeng. Nggih, Kang Mas. Terus karepmu piye? Tak tinggal diutus karo Gusti Ratu malah awakmu menyang kraton kok kudu seneng karo ratune. Terus karepmu ya apa, Oh, Kang Mas. Menika lepat, Kang Mas. Sanes kula ingkang remen. Ning Gusti Ratu piyambak ingkang ngruda peksa kelan kula, Kang Mas. Apa bener? Inggih saestu, Kang Mas. Wis omong ora tak percaya mah. Lho. Gak ngono. Kon kok loro ngantem anakku. Salahe apa? Sing ngantem sinten wong bokongku dhewe lho. Aku jane ya wis seru tapi tak gawe ngono. Sampean kudu eling
Udang dibalik batu. Oh ngono ta? Nggih. Tapi gak percaya. Apa sebabnya adoh teko kepatihan nganti keraton? Yen pancene gak karepane bojoku seneng karo ratine. Wis to. Ora mungkin. Kok ora mungkin, ora mungkin. Ora mungkin ya ora mungkin. Saestu panjenengan tindak dateng Gunung Sremet menika kula diruda peksa kelan Gusti Ratu Kang Mas. Wis ora percaya. Lho Kang. Nah blek bokong meneh. Wis ngene. Aku iki izin. Yen bojone Patih nganti nglamak kepengin dirabi ratu izin, berarti wong wedok ora ngajeni wong lanang. Kowe bakal tak percayani. Lho. Terus pun kita Kang Mas. Aku tega karo kowe. Kula mboten lepat saestu kok Kang Mas. Kudu mati sebab kowe isin-isin aku, Pak ya apa Pak mati ya Pak? Lho wong jenenge anak nek kon dipateni aku ya gak mentolo. Ngono lho, pengarane anak. Cok sepuro entah wong ngono teh. Pak, jenengan kok teh cok ya napa iki? Kan gak ana eleke wong kon iki mantuku luwih tuwa aku. Wis saiki ngene. Wekasmu apa? Ndudukno kebeneranmu. Nek awakmu bersih utawa ora? Didono nak. Saestu panjenengan badhe merjayani kula Kang Mas. Heeh. Inggih, saderenge kula pejah Kang Mas, kula badhe pasang diri. Apa? Menika wonten toya. Heeh. Ana Kula mboten mentala ndelok Banyak. bapak niku. Sampe nek kajenge mati mboten perlu ten Wonogiri Gusti. Wonten diri ku Solo, Ndra. Pasang diri. pasang diri, pasang tenger ngono lho. Terus Bapak sampean lo jaten mburi kula asuwe, Mas. Jandra, wis jange kelangan aku. Aja diploro bapakku. wis pasang girine piye? Menika wonten toya Kang Mas. Banyu putih. Inggih. Terus Campurono dawet. Pak, Apa? jenengan ini gak tanggung jawab malah ngurusi. Sampeyan titeni lek anak sampeyan iki memang wong sing bersih. Iya. enten tengerane. Tak tengerane nak. Iya, Pak. Banyu putih iki Tak seksenane. Saman saksene nek banyu iki pote iki dadi butak. Ateges aku salah nglakoni serong, Pak. tapi lek Iya. tetep putih Nek banyu iki tetep bening putih, berarti aku bener, Pak, tumindak. mati mereka aku lho. Lho, kon kok gak iso nangis aku. Saknono nek awakku. Lho, Hendro, Nggih Gusti. Hendro. Nggih Gusti. Duh, ketiwasan, Bro. Dadilan pagi. Sak marine garwaku tak percayani. Tak delok banyu kok tetep bening. Ateges iki pokal gawene Gusti Ratu. Kula lak pun ngomong balak-balik. Udang dibalik batu. iki kisah sing kok udang dibalik batu terus. Nah, Pak, kula ngaturaken kelepatan. Ateges bojo kula niki teman-teman mboten tresno karo Gusti Ratu. Sing kurang ajar niki Ratu. Pak, sampai nuripaken malih bojo kula, Pak. panjenengan menungso gak luput teko salah. Terus sampai ningu seketi. Kok seketi apa? Panjenengan aku elek titik duwe cekelan. Kenapa? Mbokmu cuma wis mati. Ngene. Sampai nurut aku, Iya, Mas. Nggih. elek-elek aku iki duwe cekelan. Nggih. Katik bojomu iku ya gurung wis dine mati cek sak jabane pasti. Mboten kenging pusaka kesababan sampun pecah. Kesabapan. Kesabapan. Wong aku kesabapan katut lelep ngene. Ya nak, kasini. Kon durung wayahe mati, Nak. Urip. Lho, Kok kaya wong obat. Uripe kaya wong obat. Grutuk. apa iku mau abane, Pak? Arek pelayon. Diajeng. Kang Mas iki kados pundi, Kang Mas? Nyoto-nyoto lek sliramu iki tresno karo aku. Dadi sing gawe pokal gawe Gusti Ratu. Nggih saestu, Kang Mas. Wis ngene aja kesuwen. Endro, Nggih. Kanjeng Papa. Halo Papa iki soe sirahe bodak iki. Ncik niku ncik. Pun pangestu panjenengan kula suwun, kula tak teng kraton. Kula abrak-abrike Prabu Slamet. Iya, Nak. Temenggung. Sabari karo si Gunadi. Wah niki kriwikan grojokan cilik Terus, Budi. gawetane gedhe sing mburi. Nggih. Kriwikan grojokan suwe dadi dam. Ayo. Ya toh? Kula nyumpetno mboten sekecok. Bareng aku ndelok si Kartolo mlayu nguber sing wedok dadak ning omahe ora ning. Lho, Kan dikek torop wabe lambung. Dadi wong bowo gak ketok belas men. Oh, Yo. Lah saiki lek pancene si Kartolo kaya ngono ya ben golek bocah putri sing ayu. Lho. Jodoke karo aku. Kowe njaluk apa keturutan, Ri?
Nek Kartola mboten nrimakaken dos pundi? Yo halah enteng. Suwe mijet wae Ranti. Ora Ranti kon. Ranti mumpun dipegat sing lanang. Ah, iya bener. Inggih. Ranti Ngrandekan. Kudune Sampuri. Ranti mo Gusti. Ya. Dadi ora kesuwen karo Kartola wong pate aku duwe panguwasa ratu kok. Oh, nggih. Abang-abang ijo-ijo. Lho, sapa iki? Para tumenggung kabeh. Aja wedi. Yen critane kowe iki mbelani wong bener aja wedi. Wong salah aja dibelani. Tak jabel basaku. Oh, jabren gak apa-apa basae. Pepen. Kono, situ edang mikir. Kono jenenge ku nadi kok. Mriki Gusti. Kok apik kelakuanmu. Ket dene apik. Nek ngono gawe pokal gawe kongkon munggah nang gunung Sremet, golek trenggiling sing sisik emas. Artine wulu emas iku ora ono. Dawuh Mbah sing menehi wisik karo aku. Gak ono iku pokal gawemu. Mbahmu iku gosip kok. Goroh tok isine iku. Aja kontol dionokno dandang dionokno Blekok. Yes, pokok dianakno apa pokoke muni. Kate lapo sipate kowe? Ratu, Sakjake kok metiti kowe. awakmu kudu nyontoni sing bener. Loh, tak contoni. Dadi wong ku jok nyontoni sing salah. Lek ratune salah, sing nisor melok salah. Ya jelas toh. Jelase kowe kepengin ngrebut bojoku. Loh, dadi wis tumomo kaya ngono. Baru ngerti kowe. Lek bojomu arep tak pek bojo, Oleh apa ora? Wis ngene, yen iso nglangkai Kaya wong ketegek. Langkai apa? Ngomong kowe. nglangkai tretek. Urung dibangun kok. Langkai balung iki lho. Balung-balung. Gembung-gembung. Nglangkai bangkene patih, iso awakmu rabi bojoku. Lah ngelangkai liyane akeh kok ngelangkai bake ambune ra enak kok. Ayo, wani mbak aku. Apamu sing tak wedeni? Mateni kowe. Hei, ayo, woi. Ayo. Iku perang cara apa sih menurut? Ayo. Kok koyo ketok kayu modelnya? Ratu. Ayo bukan dadamu. Loh, pateni kan. Durung mancep. Wis keri tekan kon iku lho. Oh, kok iso. Pecah Gusti. Iya, mati ya. Nek sampean pecah kula tawar-war. Iki mang sing mburi aku rada bingung aku. Soale kan skenarione gak cocok. Ono wong adek-adek lho. Ceritane mati ku mau bisa. Ono wong adek-adek lho. Adek-adek. Loh, kan iki apa sih? Napa, Pak? Nak dino iki aku enggak ada damel iku. Oh, gak ada apa. Kan iki lali ta. Loh, sampean iki Amin. Iya. Loh, dina niki kok nggo kene iki apa sih kelumpuan? lho tarawe napa? Lho ngene bawak tabuhane bak. Pon kena tamu ta? Wis. Lho iya. Lagi krawintane sing mlompot mriki. Lho kok dae krono kok mbek auto. Lho iya kok. Ayo ceritane dereng dadi ya. Pak. Ceritane durung dadi sing sing keliru. Kok kok kono ae. Lho, Wis jam piro iki? waduh iya. Jam 11:30 ya. Kowe iki apa sih? Kok kono para esuk malian ri kawur kon niku. Lho adol iki. Ya tenang nggih. Wong ceritane dereng dadi tugel mawon nggih. Lho, Separuh. ya sembarang kok sakit-sakit wis. Iya, sampean dingek. Lho, aku tak gelem dingin nek gawe bareng kon. Bareng. Iya. Slamet Apa? Pak Bari, Heeh. Punadi, Sapari. Mas Hendro, kabeh krawitane. Iya. Saiki truk iku bane mbledos rek. Lah terus gamelane. Enake, gamelan wis nduk kono iso. Iya. Gamelane Sing duwe iso. gawe kono nduk ngarep awe nduk mburi. Nah. Ayo maraton. Wah.